Damai piye nasah gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe njabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora.